اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. Mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos? Atau sesuai kriteria sholat. Ayo nak rahmati Allah mesti jembar. هو te Allah iku الله Allah مولاي bendoro ingsun. الذي kang هو kang te الذي iku خالقي zat sing nyiptakno ingsun. Kulo niku sakjane pengen ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 tuh sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kulo pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoknya kakean wong rabi itu kan bukan musim nopo. Dino iku orang telu, sing terkait kulo telu. Kabeh nganggep kulo niku lakon, ana sing kon ngakadno, ana sing kon ndongakno, mbah. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng kemarin kiai ini padha dadi oleh nggih tanggal iku dino iku tak cara tak tekani ben ono 7 gitu, sing kawasanku tok. Tak takoki, kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wae. Iya, Nusantara meneh. Jadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa مولاي do bendera ingsun الذي rupane zat هو kang te الذي خالقي zat sing gawe ingsun. وإني lan satemene ingsun له maring apa ya عبد iku kawula. أقر kang ngakoni sapa ingsun وأخضع lan tunduk sapa ingsun. فإن يك mongko lamun ana apa غفران sifat nyepuro ya فذلك mongko te sepurane Allah رحمة iku dadi rahmat tenan. وإن تكن lamun ana apa الأخرى sing liya ora disepuro فما mongko apa. فما أنا. فما mongko te apa أنا ingsun ku أصنع iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro Pangeran terus aku iso apa? Ya, kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rumah tenan. Meskipun cerita itu analogis, ya, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Kita koi Pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nak mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nak ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhil jenengan, jare Pangeran wis kliwat gak iso. Ini makanya kan kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhile Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhile Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iku, paham ya? Maksudnya ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku Pangeran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhile Allah, karena ikrar itu kebutuhan, nggih, ikrar itu kebutuhan. Saya tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak takok ngene, Mus. 2 tambah 1 2, nak jawab 4, Mus, tetep ora tak kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis, tak jawab 5 timbang ra entuk popo. Lha iku stres ora ngono? Enggak jawab, stres ora? Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. إن لم أكن أخلق لو لم أخلق kula apal hadis. لو لم أخلق جنة ولا نارا ألم أكن أهلا أن أطاع. Dadi Allah kadang nggih cara manusa ngenes. لو لم أكن, umpama ora ana sapa ingsun, لو لم أخلق, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah Pangeran mergo demi mlebu. Mulane Pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Mboten situ Gusti, lah gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat Malik tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat Malik. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedheki Mas, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiahi swarga cek ora, tetep Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, cum misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku. Kok jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini ndak ada. Kita semua tuh angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin ini nganggep aku sekian ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta iki tiket iki. Opahe piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syarika lah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel kok ya Allah, ya Allah muga waras. Lane latih ikhlas ku dilatih. Kan kula sampai nglatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi. Sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku enggak nyaman. Kamu mau ngaji ora ketemu Gus Bak gak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpeng, kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Nek menisan ngene kan saman. Ngarep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Kok syukurane nang swarga ora khataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih. Cara Salman Al Farisi ngono, Salman Al Farisi bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare Salman, cung kok itu syukurane nek ning swarga. In dakhaltu jannah fa ana karim wa in dakhaltu nar fa ana laim. Wah aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Mbok syukuran cung kowe tak undang. Ya enak gratis urus swarga. Tapi aku direncana kok syukuran ning swarga. Tak undang, yakin tak undang. Tapi nek ora ketemu awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asik ora ketemu. Ini kapan-kapan syukuran, Ruhin wis usul, karena khatam jalan nyembelih sapi. Ini kan. Tapi dia sing kon masak. Masak wong ra doyan kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dzat iku hak hak apa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan, kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu. Oh, coba mending ini 1 tambah 1. Jangan kayak nopo. Nara pokoke popo tak jawab 15. Misalnya pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku ya, aku pangeran." Lah cek nopo Gusti? Ya ora tak kei popo, ora usah Gusti. Atuk nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi ojo geman, milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut nak wong wis baya imaman la yubayihu illa lidun ya mbek imam ya faktore materi. Sok ben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Ane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi ilang. Milih RT, milih ketua opo wae duit. Saya karek milih ulama sing rung duwe, mulane ora usah diterusno, paham. Ya mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, nerangno enak cek payu. Sampeyan nak kompetisine dhuwit pisan wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampeyan barokatul ardi ku. Nah saiki ora somben nabi, ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, paham? Ya wis saiki ku keadaane wis ngono, engko cek waca sok ben nang rasa iki. Sok ben diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki yo wis apa wis dhisik-dhisik. Wis suwi apa. Wis suwi saya. Bocah ora waras. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Man desapane wong arada ngarepno sapa man Allah yufiko. Iki diwaca dungane Kanjeng Nabi. Man desapane wong arada ngarepno sapa man Allah yukifa. Ing yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi a'malihi ing atase ndeke amal-amale wong. Wala yansura lan ora gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Falyad'u mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fi duburi kulli sholatin ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa wa doa iku ngene. Allahumma doa ini nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau podo sing nate riyin kula ulangno jenengan. Allahumma doa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten innane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arja luwih ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan awsa'u luwih jembar min dzambi timbang dosa ingsun. Allahumma du Allah ilam akun namun ora ana sapa ingsun ahlan iku layak an ablugha ing yen to nyampe ingsun. Ingsun nyampe rahmataka ing rahmate panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah.